video call dhek. Ora dhek iki muni. Tak kok ngombe wegah gasane dhek mangane wis imane-imane ngabe ya. Lang dhek. Apa? Ya, wong nama Los. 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 Los pokoknya. Karena los. Wis gede men. Gede SMA. Wis SMA. Wayahe mundur. Bocah iki dah. Heh? Bocah iki dah. Riki sapa? Iki dah. Oh, pacare Riki. Itu apa ini? Jarum super. Tuton. Wah, kata aneh. Rokoknya tuton ngomongnya. Jaya. Signatur kan. Kon di. Lagi begini nama tuh tahlil terus. Tahlil. Nyiu sih. Nyiu tahlil. Rawung tua-tua. Amin amin. Kami. Iya. Nang di rene, Pak. Rene, Pak. Ora Ketok ku aku ngono. Mbek serana sing ngles-ngles nek waduh ning ngene iki. Ngono. Manane. Tak bunuki kok kono. Dengar iki. Ya wis. Yo, nikmati hasil. Ora nandur kok mangan. Ngono kae. Konten. Carane ora duwe pet AC, pengen mangan AC tapi gratis. Dolan ning kancane. Oh iya yo karang yo. Bisnis. Kadang bisnis nang ngono ki aku. Ayo, wapai. Tuh cilik. Pak muni ndi? Nah, Tapi ning ndi ngono kuwi nek sapi. Tapi ning ndi? Sapi ning sapi. Sapi ning omah biasane dening kandang. Nak Omah ning. sama. Jadi no, wah iki kontene ono derno ngene iki iso. Heeh. Tak sepan jene. Lihat ada tuh. Derno entuk cewek. Rembulan. Landedak nomor WA anggap janjian ta. Di carane. Dewi. Ngono to ya. Ngono ta. Ya ta. Keberani. Mlaku-mlaku mangkat ke omah waras, wis adus. Baline ndloto kok ya. Wis ngewes. Jebule wis mulai tre. Mampir ning kancane. Suguhane Tempe. iya. Apa kali? Apa? Aduh. Motor ora metu.